Apa iku 3.000? Oleh sak bengkak ngene iki. Bu. Halo, Lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Bandung iki, Lur. Resik-resik pawon lho. Iki engko ceritane arep tak nggo ngunten. Saiki tapi urung ning pasar. Ayo mel aku nang pasar dhisik ya. Mumpung jek esuk gawe wis ayo. Mel aku budal. Lah iki lho, wis teko pasar saiki. Aku bingung, Mas. Tuku opo iki enake? Delok pete kok kuwi gede kaya ngono kuwi iki jane mono enak tenan iki, Mas. Sambel. Seger Bandung, peti Bandung. Awakmu blonjo apa ini kene kok nang mburi? Ning kene sih. Nek iki sisan aku golek kemangi Bandung. Oh iya wis, ayo. Ayo. Luar meriah jarene wonge. Janis meriah. Ndek kemangi ta? Lombok brambang yo. Apa maneh Bandung? Lombok iki sing penting. Lombok rawa kaya men atas ngono. Nak tampaku akeh lombok Bandung iki. Apa? Lah kan dalu ae, Pak. Nang dhuwur gunung Bam, kok aku dadak munggah. Sambal goreng. Ngake panu. Iya sing ngake kok melu to. Dirongke mentili mentili iki. Wis. Sak meniki koyo wis cukup. Lombok iki dengare ana lombok ngene. Biasane susah ya lombok sayur ya panu. Biasane lombok iku ngene. Iki lombok meteng. Iki lombok mu saiki. Lombok sayur. Lah iki bagian perbumbuane wis komplit lho, ana tahu, ana tempe, ana kemangi. Saiki ayo golek iwake yo. Ning mburi kono kae. Ning kerasa digawa maren, Mas. Santai kek kene kuwi yo. Heeh. Bobo-bobo ana gedang api-api iki lho. Tuh. Tuku apa ora gedang? Ana rebung, ana gedang. Ya bingung jangan mumet mulene iki yo. Blimbing wulu Bandung nek ana petene iki golek blimbing wulu, Mbak. Nyempluk-nyempluk petene. Nyempluk-nyempluk halah-halah, kilo nyempluk-nyempluk halah-halah. GN dhuwise anyir piro ngene iki, Mbak? Apa iku 3.000? 3.000 oleh sak bengkak ngene iki. Bu. Sing jane iki kira iku yo. Ini gedang iki piro, Mbak? Siji wae. Iki 20.000. Gedange 20.000. Petene 3.000 lho. Lho gedang goreng Bandung. Sajake ya ngono ya. Iki petene iki jane nggo apa? Aku kira masak pete jane. Petene freezer akeh lho. Nang freezer kuwi. Wis sancekan. Wis ben mesake mbah ben payu yo. Nggih Mbah, aku tak gantunge Mbah. Oh iya tak gantung enak pawon kuwi. Oh iya, aku gantungen yo. Thank you, Manung. Aja thank you. Wis Mbah. Nggih. Wis Mbah, urung nyawe duit kok wis matur suwun to, Mbah. Ya lek ngene matur suwun, Mbah. Wis ora usah susuk nggo mbae kuwi. Nggih. Amin. Nggih. Mboten pun ngeten mawon cek sajake iki kok teteng grandul ngono lho, Mbak. Wis yo, ngene rek. Lho, iki engko dienggo pajangan, iki engko dicentelke. Tapi masak embo isih apa karo? Ayo mel aku. Enggak. Enak lam toro, Cak. Ono apa, Banong? Mandinge. Oh iya.
anak manding, iki ceritanya nang pasar orang-orang judulnya masak apa? Sak ketok matanya di tuku, gak rumbu. Wis, kipiran bu. Duh, kurang ngerti, ini udah bakul. Lah, yo yo, ini bakul gorengan, ini bakul yang ini. Ini bakul yang ini, bu. Nah, bakul yang ini, yo yo. Iki kok, diumani, nyalilahi, diumani ya bu. Angge kok lah jual liwat rene. Tinggung botok ya. Gorengane rokok bu. Wah, niki nek gorengane bingung ki ora le mangan goreng-gorengan iki jan jajake. Wah lah. Wah, nek ora gorengan kei kacang ge jan iki ning pasar penak tenan ki oke sing ngeneki. Dua yo niki pun pete ki mau ki lho. Jan agek usum pete lho lah jare wis salah. Lah nggih niki lho, masak pete iki digapake. Mosok pete doseng karo gedang niki jajal. Doseng ro tempe. Oh, doseng ro tempe pula jan wis jualah. Nanti Banung golek iwak ta Banung? Golek sing ono karo bingung sing dimasak. Lah nggih jan. Weh, salah Pak monggo. Wah, sih mbaknya sir sate wakan. Sir sate wakan lho. Ayo namburi langsung, mbaknya mas jelek iwak namburi kaya mbak. Jelek iwak? Iya. Dulu, jajal itu. Rempelati Banung nanti. Nah, iya namburi Pak De kaya. Oh, oh. Tidak ada di rumah ini kok Pak De yang jelek. Tak sunati ngepoknya nih. Sajaknya kok ya enak mas, kena anget-anget sidik ini kaya ya. Semriwi. Wah, satu mbak kok. Orang. Gak apa, ngobati tetek. Loh, jajal. Iwak iki sing kleleh iki. Oh, iwak melimpah Banung. Iwake oke tenan. Halah. Bu, iwake kok jan iki iwak apa iki ya? Iki iwak apa iki? Kembung sowar. Enak ngendi sing kembung sing mecicil matane kaya mbek iki enak ndi? Selera. Selera. Oh, selera. Bener sih, betul. Dek iki ra mihak bakule, ra mihak wonge. Selera. Jan wis, iki saja iki aku kudune tuku apa iki? Nah sing iki apa iki, Mbak? Kembung banyar. Oh, kembung banyar. Kembung banyar sing kaya kembung motombo. Iki kembung. Kembung selar jan iki bingung sing tak tuku kembung sing ngendi. Tapi ayu iki yo. Ha. Cantik. Mbok rasane? Rasane ya. Pira regane iki sekilo, Mbak? 40 kae yo ya. Oh, siji. Oh. Ayakno yo nasi larang iki. Heeh, kacek lho yo. Nyakno wis jajal tak sing iki wae. Heeh, ngarang kadang ya Banung. Ngarang kadang yo. Mergane ki ora rasane sing iki, ora tau. Ya bangene jarang. Yo jarang ngono ta, Bu? Jarang. Nah, nek sing liyane iki wis rasan. Ngon lur tak kira ana 60. Balen. Salah krungu lur, tak pikir iki 60. Lah kok 50? Ya wis mlebu kantong. Hemat 10.000. Tutup. Saiki ayo mulih wis oleh iwak. Wis bali apa piye? Ya bali ambek tukung anu nyangking apa? Nyangking jagung. Yo wis sip. Wis ayo bali lur iki ra nggowo tas tas remesku ki mau ki agek disile wong. Yo wis rasa nggowo ngene wae ya. Kare tak gawakno ta? Ora usah tak gawe dhewe mlete kok nggowo ngono barang kok. Aku tuku apa meneh kok iki? Gula apa piye sembarang? Apa minyak goreng apa? Lho minyak gorengku serep e. Mlete. Sepurane Bu meneh-meneh ya Bu. Ya. Pak, ora nggowetung linting rokok ngono kuwi kok ya ora nyopo aku njuke. Gila, ternyata bakul iki jalan-jalan. Kudu tak celathu ngene iki rasane. Lah kok aku iki butuh ngene iki, dajali nang ngene iki wong mlaku-mlaku jajal aku tuku ning ndi? Hah? Sebelahe ditakoni ora ngerti, ora dipasrahi. Hah? Jajal kepiye ora? Ki njo piranan? 2,5. 2,5 lho. Halah karunge sapa wong kurasa gue ora kebak kaya. Wes ta? Sampun. Ora sambayar berarti. Oh, lah bayar toh lah. Lah jare sampun. Oh, iki mbak njaluk hadiah. Jadi ya wis jalalah, iki njaluk hadiah. Lah aku iki njuk munduti jenengan iki apa wis apa munduti mine wae wis. Lah iki mbak iki bingung kon munduti apa munduti mine iki. Campur. Sembur ra denger sampean nek bungkusi piro kuwi.
Gek, lu kacangnya bareng kono kene iki gek ya pusi. Kacang go melekan bengi. Kacang seprapan go melekan. Nyeliliti. Duh, yo mas diadai kabar mbae. Piro iki mbah gratis? Duh, sedoso ewu. Lho iki mang bener susuke teko benyai kae wis ora sida. Go Bali, wes ayo kek nang Bali. Kok mung gurung melek kabeh ayo Bali, ayo Bali. Wes suwon dadah. Kabeh. Dene rambutku wis api urung. Wes. Wes. Tapi sik banget wong tuwa biyen niku gantine lengoklet iki wis kaya banyu ngene ae. Lengoklet urung gawe ya. Melete, Cak. Wes lari iki mari teko pasar, wis mari tak resiki bumbu-bumbuku bar ngombahi bumbu, ngombahi iwak lho. Aku iki critane kate masak kembung kelo kuning. Ora ding nek dikeloi kuwi akeh duduhe. Kembung bumbu kuning, ngono kuwi lho rek. Lho, iki ana blimbing wuluh, lombok ijo wungkul, karo tomat, ana laos, ana godhong salam. Tenang wae, wis tak kei deskripsi. Iki mang wis tak duwisikno lho, tak tulis dhisik sadurunge videone di-upload yo. Dadi cek gak lali. Maklum wong tuwek yo. Nah, terus iki bumbune rek. Bumbune iki simpel wae, ora usah kakean bumbu. Mingkur brambang bawang, kemiri, ketumbar, lombok cilik, lombok gede, kunir. Wis ngono kuwi sing dialusno. Iki sing dirajangi. Lombok wungkule sampean tugel dadi loro kenek semplungke ngono kuwi wae ya kenek. Yo. Iwak kembung iki lho. Iwak kembung nek golek sing isek fresh, motone sing isek bening-bening. Aja sing wis katarak yo. Wis saiki ngene wae, saiki aku tak langsung deplok bumbune men. Wis saiki tak mulai iki ngrajangi blimbing wulune karo tomate. Aku lombok tak jegurno ngono wae yo rek. Ora usah di nganu itu geli. Rajangi dhisik. Suweger ana blimbing. Mas koyo iki awak dhewe iki kudu tuku wite deh, Mas. Tuku yo. Awak dhewe iki gurung duwe, heeh. Gurung duwe wite blimbing wulune iki. Bumbune iki tak deplokane rek lho. Kemiri, ketumbar iki didisikno wae. Engko nek ketumbare buar ambek bumbu liyane iku mecicil-mecicil kok. Sampeyan masak apa, Lur? Mbok angke niki dikirimi kene. Masak rawon ta? Aku suwe nang rawon iki. Kode-kode nang Kang Men. Wis rek bumbuku kuwi lembut ya. Saiki waya cethek geni. Iki nek cethek geni kudu ndingklok ngene, ndelik kena kipas. Lho, kipas e mubla-mubla kuwi lho. Kalau dapur keraton iki nek ana kipas e mati, iki mati sak sembarangan iki. Wis nyala. Terus nyala ngene iki nek kena kipas tambah banter nyalae. Wis sik kate ngorek iku lho, jengkelno nek kena kipas. Muta mati ae. Yes. Suwi ku, wak lemai suwi soalnya. Pancen lho, belu eta. Ngalang-ngalai kate ngetokno tuyul kae lho. Lho, iki wajane wis panas, saiki bumbune tak guwong sing sik rek. Lho. Wah, sampai tanek iki apa jenenge laos karo godhong salame dilebokno sisan yo rek ben katut kegongso. Tuh. Bumbune wis tuanek ya rek. Lho, saiki asem Jawa kae lho, asem mateng nek ngarani awake dhewe iki. Iki iki disokke banyune tok wae. Terus ditambahi banyu biasa. Hmm.
Dinten iki sampe umep kok nek wis umep iwake dijegurke ya. Wis saiki takekane biasane ku rek uyah gula micin. Yo nek micine ra gelem rasa nganggu. Cepet ya panu masak iki. Wis cepet iki kan ane cacat wet-wet iki. Sing penting iki enakku dipangan ngene wis rasa jangan. Iki kayak engko kayak iya apa duduk cemak-cemak ngono kae lho. Tapi selera sampean arek Agung ya kenek, Titik ya kenek. Wis ngono ae. Iki. Wis saiki kara iwake sing dijegurke ya lho, iwak to seger-seger to. Matane sik kencling iki. Iki sekilo iki iki men, sekilo punjul setitik heeh. Duh. Tah bocah kok enak tenanan iki. Duh, ya Allah, to ayune lho, ngenteni sampe iwake mateng kok baru dijeguri santen ya, Rek. Lho. Iki iki iwake ora usah digoreng. Pancen model ngene iki wis teko ciptaane ngono. Dadi kita itu tidak merubah suasana iwake. Nek digoreng bareng dadak kepanasan to ngene jegurke langsung ngono wae. Lho, iki santene iki mau tak persi. Ora usah agung-agung sithik wae. Sing penting kantile. Kanile kok kantile. Iki kok dijegurke ngene iki. Ngene lho, Rek. Ada. Halah enake tenanan iki, Rek. Tom, ayo iki kelemas. Wis mari saiki karek Blimbing Wolo dan sak teman-temane semuanya ono tomat. Lho, jugurke ngene iki, lombok wungkul, nggo ceplos-ceplos Blimbing Wulone lho. Wis karek ngenteni sampai matenge, wis sak karepe sampean selera, banyune Agung ora, nek kepengin sat ya disatke ya, oleh. Degan dhisik lho, deganku lho oke wingi iki ngeduki rong janjang lho. Ki mburiku kae. Nggo stok ngombe nek kepanasan ya. Soale saiki musim dehidrasi. Modele kok ora dehidrasi. Kurang ngombe ngono wae lho kemalan ati dehidrasi bareng. Wis saiki ayo diombe melok ta. Nyetake ilur. Coba kertenan rek temenan iki diga ngilangi dehidrasi tenanan iki. Langsung tenggorokan iku enak ngono iki lho. Wis mateng lur. Lho, simpel to kaop gege sampean sing mergawe. Ora sasuwe-suwe. Apa mana sampean blender bumbune diper rampung teblokno wajan, langsung iwake diumbar sik jegurke. Wis mari, gak usah repot-repot. Engko mari no ge bontot. Iku lak aku biyen. Enak lho wis ngene wae, masak simpel tenanan iki enak lho. Karep madang iki. Karep madang. Ayo melok madang opo piye wis? Ayo madang Mas, madang nang iki Mas. Tandi wis sembarang. Barang ya? Ya wis. Monggo lur, medun. Lho, iki tak karoni karo Pak B, Kang Menis mari. Engko sang guru madang kae wis kepedesan lambene kae. Ku enak e. Sak piro, Kong? Iya, tambah. Ini? Ah, iya. Nek aku iki nek iwak-iwak ngene iki seneng, favorit, favorit. Iki kok apa jenenge? Kembung iki, Kong. Wah, kembung, wah masuk angin. Enak. Sawager kok ane. Untung. Untung. Banung kira, banung. Wake lho. Sampai wedi nek logur iwakku rek lho delok entalah. Lomboke aku ngerasa lombok. Oh iki enak ana apa jenenge iki? Apa nek Kong Blimbing Wulo? Blimbing Wulo. Seger iki. Seger tenan mantap iki pokoke. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Oh enak rek cewek Pak iki seger tenan. Lomboke. Nek iwak kembung iki ta, uga patek akeh rine senenge ku ya Kong ya. Enak. Enak ta? Ya niki jenenge bumbu apa nggih kok enak kok.
bumbu cemek ala Banu. Bumbu kuning ala Gomez. Sopek greng. Tomate. Nek kurang dodol juga dhewe, Kong. Ayo, Lur. Dua iki wae. Pirang-pirang sendok, aku tolong sendok, kok wis entek iki. Mantep tenan, Rek. Patut dicoba. Kudu dicoba. Kudu dicoba. Oh, enak. Mantep lah aku. Alhamdulillah rabbil alamin. Tutuk nabe, mungkin kurang tanduk. Lali. Yo petek. Lali, nek pas kemang petekku tak bakar. Tiba oh engko ne bakar nek enak ngono. Lah kok lali. Angkang men yo kok ngerekke kok yo. Kaile aku yen. Nek ngono ae dipangan. Iku degan campur iku. Lalap iku. Lalapan. Lalapan iku. Lalap petek. Mangan sego lalap kambil. Lalap petek main kentutan. Ya ampun, itu pas dulu itu satu gelingan yang ini loh. Lo yang ini loh, kelalen, ya ampun. Ya sana baik ya lo, jangan kita tutup nyalain. Gak ada iwa iki eman-eman. Ya lo, tunggu di nunggu wae. Tak tunggu ada telur kunung di wae ngone. Mugi-mugi, sedaya kepalingan seger kuara sana. Sebelah ini, para rezekine. Amin. Ya Rabbal Alamin.